Bismillahirrahmanirrahim. Subhanakallahumma Rabbana la ilma lana illa ma 'allamtana innaka antal alimul hakim. Wa tub 'alaina innaka antat tawwabur rahim. Wa taqabbal minna innaka antas sami'ul alim. Wa 'allimna min ladunka ilman nafi'a ya dzal jalali wal ikram. Allahumma iftah lana hikmataka wanshur 'alaina rahmataka ya dzal jalali wal ikram. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala sayyidina Muhammadin sayyidil mursalin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Qala mu'allif rahimahullah ta'ala wa nafa'ana bihi wa biulumihi wa amaddana bi asrarihi wa a'ada alaina bi barakatihi. Amin ya rabbal alamin. Bismillahirrahmanirrahim. Wa man faniya bihi hoba an kulli syai'. Wa man utawi sapa wonge iku faniya sirna sapa man, rusak lemangke rusak kula kuwatos kesannya lain. Rusak sirno bihi kelawan Allah. Oh, mungkin dimana rusak. Oh, nek ngono Gusti Allah ku nggarai rusak. Nggih, salah kesan. Sirno sapa man bihi kelawan Allah. Aita haqqaqa tegese wis mapan sapa man fi maqamil fana ing dalem makom fana. Makom fana sirna melihat apapun selain Allah. Yang dilihat hanya Allah. Niki sanes pangkate awake dhewe. Kudu meh wis ngaji hikam ning kono-kono aku wis fana rek. Aja tinggi kumalungkung. Nek soro Mbah Yai Bendowi kumalungkung tinggi sombong-sombongan aja. Roba mengko ilang sapa man angkuli syai'in saking sekabehane suwiji-wiji. Ilang tegese lupa, artinya tidak melihat segala sesuatu. Fala yaro mengko ora ningali sapa man fil wujud ing dalem wujud, ora ningali zahiron ing perkara kang pertela illallah angin Allah. Bayahi bulan samar utawa ilang sapa man wa yaman an nafsihi saking awak dhewe man. Disampe nyawang awake dhewe gak bisa. Bahisihi lan indrane man. Di wong iku wis ora krasa mambu, wis ora weruh nek adawake krungu, wis ora weruh nek dheweke nggih krasa. Disampe awake diobong panas ya wis ora krasa. Dheweke ningali wis ora weruh, wis ora krasa. Ana swara banter sandenge kuping ya wis ora krasa. Iki jenenge sudah sirna dari dirinya
sudah sirna dari panca inderanya. Fala yushahidu mongko ora nyawang sapa man lahu maring perkara kang wujud, ora ningali wujudan ing wujud, au tahakkukon utawa nyoto bikhilafil arifi kelawan bidane wong kang makrifat Allah. Dadi wong sing sirna sampai nyawang awake dhewe gak ketok, panca indra sendiri wis ora weruh, niku tasik dereng makrifat, tasik dereng nggih. Niki kuwatah mengko ngaku makrifat nggih. Fa innahu maqsudune arif iku mutahaqqikun wong kang mapan fi maqamil baqa ing dalem makom baqa. Kapas tekan makom baqa fayaro mongko ningali sapa man al khalqa ing makhluk wal haqqa lan ningali ing Allah. Dadi nyawang makhluk ya bisa, nyawang Allah ya bisa. Bayaro lan ningali sapa man al haqqa ing Allah ditingali zairon ingkang pertela. Ningali kusale ku ketok. Nek awake dhewe iki mboten ningali ngerteni. Nyawang makhluk ngerti maring Allah. Kalau sampeyan nyawang air terjun, kita ningali air terjun, yo ngerteni nek iku air terjun, yo ngerteni air terjun sing gawe Gusti Allah. Awake dhewe ngoten. Lho niki sing diamalno. Nggih. Diweruh apa-apa gaweane Allah, ilingoning Allah. Delok air terjun, delok kali, nggih, delok napa mawon, nggih. Iki delok niku atine digawe eling Allah. Nek saged terus nggih. Kula sampeyan sedaya duwe panca indra mripate ndelok. Nggih, ketok padang-padang, dhuwur ketok kipas angin mubeng. Nggih. Niki lajeng jerone ati eling Allah. Iku sing gawe Allah, sing gawe Allah. Nggih. Nek saged ngoten terus mengki senajana kula sampean boten sampai weruh Allah, tapi diparingi muraqabah. Muraqabahku selalu eling Allah dan selalu apa yang kita perbuat baik gauto lahir maupun gauto batin selalu dilihat Allah. Pun saged ngoten pun nguweten Pak. Webat. Kerenteki ati kula sampean kabeh iki ya didelok mbek Gusti Allah. Disawang mbek Gusti Allah. Saban suudon ning wong dinilai kalih Gusti Allah. Kula sampean unek-unek elek tengene tiyang sanes dinilai kalih Gusti Allah. Terus dan suudon unek-unek itu juga sangat berpengaruh teng ibadah. Nggih. Wong sing ibadah api-api jajah suudon ora moro-moro melorot ngeten mawon ibadah. Iku sangat berpengaruh. Nek mboten ati ngaji hikam gak tahu mikir ngeten iki, gak tahu mikir. Aku ben ku jamaah suwegep ngaji sregep saiki kok rasa-rasa napa niku sampun triti nggih. Ati sampean tau la apa nggih atine. Ben niku nate dialami kalih Syekh Junaid. Enten wong ngemis, wong ngemis niku njaluk-njaluk. Niku jenenge namung ngeten tok nggih. Wong iki upama gelem nyambut gawe ya gak sampe njaluk-njaluk. Nggih namung ngeten tok atine. Langsung wiridanya ku mboten saged terpengaruh. Sejune ku wiridane sembayang tok niku sedina sewengi 1000 rakaat. Ku sembayang sunate dereng sanes-sanese.
Akhirnya boten saged memenuhi wiridane. Ya wiridan salate, wiridan liyane boten terpenuhi. Diangen-angen jalarane apa? Lah kok ternyata nggih niku wau nggih. Bareng iki petuk nggih. Wong niku sing diunek-unek niku rupa jenazah digotong wong akeh. Terus saya Junet ditimbali wong akeh. Junet iki panganan badange wong iki. Napa kon mangan? Atimu ngrasani. Niku ngrasani ati tok Pak Nujing, cangkem sik dereng niku. Langsung merosot ibadah niku. Nggih. Estu nggih. Nanti dosane ati iku luwih berat katimbang dosane lahir. Dosane lahir gampang jaluke ngapura. Nek dosane ati gak rumangsa dosa. Nggih, berat. Nah niki kula panjenengan nggih wis apik wis weruh apa-apa eling Allah. Allah sing gawe. Saiki nyekeli apel. Penak mawon kok eling Allah. Apel rupane kok nggih putih-putih semu-semu abang. Sing ngejat kula sapa. Padahal sing nandur yo gak tau ngejat. Sing gawe rupa bunder bentuk bunder ku yo sapa. Bareng dipangan kok rasane kok seger-seger semu kecut iku sing wae sapa. Banjur lisanku kok krasa dingimangan kok krasa seger kecut ku sing wae ngrasa sapa. Niku eling Gusti Allah. Wah niku mun bagus niku. Nggih. Mun bagus. Ampun ngenteni fana. Lah, kapan fana iku? Oh ngeling ora blas kok fana. Nggih. Di fana niku mboten nyawang, mboten nyawang. Awake wis ora nyawang, pengrasane wis gak nyawang. Nggih. Semata-mata guneman niku pun nggih apa jare Gusti Allah. Nggih. Wis ora ngrasa. Nggih tangane tandang ya ora weruh, lisane muni ya gak weruh. Nggih. Lho Bapak, iku wong sing wis sirna. Nggih. Ya niki sementara kalih maca wong panjen namung titik sing diwaca. Dairan fi kulli asya wa qaiman lan ngatur biha lawan asya madami ghaibatihi sartane ora anane ilange man an nafsi saking awake man wa khisi lan pengrasane man. Para Bapak Yai Abdul Jalil biyen tasih sugeng kula mboten wantun matur. Saniki sampun sedo. Bisane menawi sampun sedo niku awit riyen nggih. Niku terus murite niku nyeritakno kehebatane. Kula didhawuhi Yai Jalil. Yai Jamal. Kula niki kalih bapak nalika semonten. Sedina suwengi dikongkon delok bioskop kalih bapak niku ping 3. Sedina niku ping 3 Yai Jamal. Disangoni kathah kalih bapak. Jalih kengken tumbas nyamikan nggih napa kacang napa-napa kan tumbas nyamikan. Di esuk nggih. Ajeng terus sore terus dalu. Nggih. Ini kula angkon delok teng gedung bioskop sedina suwengi ping 3. Nggih. Tarjete bapak nggih. Abdul Jalil kowe ndelok bioskop sakarepmu, tak sangoni. Olehmu ndelok bioskopku sampai awakmu ora krungu suarane bioskop sampai ora ndelok gambar ning layar. Pak, anak sampean sangune nggih, Pak, ndelok bioskop nggih. Nggih. Sing kathah nggih. Tiru Yai Jalil ngoten lho. Nggih. Tapi tarjete ngoten tarjete. Awam ndelok bioskopku sampai mripatku gak weruh gambar ning layar.
layar sampai kupingmu gak krungu suarane. Oh Bapak, niki jenenge sampai makom fana nggih. Di sampai indranya tuh hilang. Indranya hilang. Sampai ora krasa sing disawang mung Allah. Sawang mung Allah. Nggih. Ku latihane kados wonten. Nggih. Nah, para Bapak, kata hal-hal sing termasuk sebagian pun kula terangaken dek nalikane pendake yai. Nggih, hal sing gaib sing siri-siri aturaken. Dan iki nedahaken pun ngalami makom fana niku. Para Bapak, tiang sing makom fana lajeng makom bakok. Niki nek mudik ke makom bakok baru nggih mendapat predikat orang arif billah. Nggih. Nek masalah awas-awas ndelok atine wong, ndelok apa sing ning kuburan, wong kuburan disiksa, wong kuburan diberi kenikmatan, weruh, niku dereng mesti makrifat, dereng nggih. Ana wong mara atine weruh, wong sing mara ku atine kate lha apa. Niku nek Rama Yai Jalil langganan ngoten niku, langganan. Iya, jawab panjenengan sampun makrifat dumugi ngrika. Nggih sampe niku gak krasa niku aku. Nggih. Iki nek enten muridé duwe masalah matur. Mboten usah matur masalah mun dijawab masalahe. Nggih dijawab. Tidak perlu takon. Niki jenenge mursyid sing kamil, nggih. Mursyid yang sempurna. Mursyid sing kamil itu bisa ngangkat derajat murid walaupun tidak di depannya. Nggih. Kalau Bapak, kalau terusno niku wau. Titiang niku kaman sampun dumugi makom fana sudah tidak melihat apa. Sampai kepada dirinya pun tidak melihat, pun tidak tahu panca inderanya. Jadi yang sampai dumugi makom fana dan makom bakok, niki enten sing ibtidaan. Nggih. Ibtidaan niku napa? Mboten nate belajar. Begitu didamel kalau Gusti Allah lahir wis aneh. Kadang tengene guru dibiat tok ngoten mawon pun belas menteng dhuwur. Nggih. Belas teng dhuwur. Enten sing ba'da suluk. Ba'da suluk niku nglakoni suluk dhisik. Nggih nglakoni thariqah niki jeneng nglakoni suluk. Suluk niku nglakoni ibadah, berbagai macam ibadah, terutama amalan sing ditugasi kalih guru mursyid. Nggih. Dibarengi kalih mujahadati nafsi, merangi nafsu. Sifat-sifat sing elek ditokno, sifat-sifat sing bagus dilebokno. Nggih. Ki mujahadah nggih. Niki mengkit sedikit demi sedikit munggah, demi sedikit munggah, tek. Mengki sampai dumugi makom fana. Bar makom fana makom bakok. Nggih. Enten sing ibtidaan begitu dibiat del on. Kadang-kadang sing biat niku sanes menungso biasa. Kadang dibiat tambih khidir. Wong sing aneh-aneh niku bimbingane Nabi Khidir. Kanthi sini nggih dituluk ketoke kaya wong gendeng, ngoten nggih. Biasane wong jadab niku ora kaya wong gendeng. Oh niku
Makame makom musyahadah niku. Niku min ahli suhud nggih. Nek isik makom fana aja mbok eloki. Mbok eloki yo keliru. Nggih. Terkenal biyen teng Mojagung ku Mbah Kut. Nggih. Wonten Nganjuk niku biyen enten nggih teng Putat niku Gus Maksum. Nggih teng Kediri enten jenenge Mbah Asrap. Wong jadab, wong fana sampean tiru. Lah Mbah Asrap niku Quran niku disuweki. Latar niku dijeberi pendel lembarane Quran. Nggih. Jeberi lembarane Quran. Sampeyan liwat gak iso. Wedi gak wani ngedeki Quran. Jadi kadang-kadang nggih Quran niku nggih ditemplekno tengene wit terus dhuwure diwe sandal dipaku. Nggih. Sampeyan tirokno. Sudah dibeleh temenan be ulama. Niki wong sing makom panak aja ditiru. Niki mboten saged munggah teng makom bapak. Niki dereng saged dumugi makom makrifat. Niki gak kenek ditiru gak kenek. Dadi guru mursyid nggih mboten pareng. Wong sing kaya ngoten kudu mudhun dhisik. Mudun. Del. Kok gambaraken para bapak. Upamane intiha iku tingkatan sing pungkasan. Nggih. Tingkatan yang terakhir. Upamane niku kula gambaraken gedung tingkate tingkat 5. Nggih. Wis tekan tingkat 5 niku intiha pungkasan nggih. Lah dalane munggah niku enten sing nganggo lift nggih. Enten carane munggah nganggo undak. Undak-undak. Nggih. Undak-undak. Berarti tangga ondone niku enten 4 undak. Bareng wis 4 undak baru naik nggih tingkat 5. Munggah undak-undak niku jenenge ibtidak kawitan. Kawitan. Nek wong sing jadzab nggih, sing jadzab sing ditarik ambek Gusti Allah. Istilah lain murad sanes murid. Nek murid niku mulai saking belajar nggih. Nggih sampai dumugi tempat undak terus munggah undak-undak sampai tekan intiha. Nggih. Nek durung sampai tekan intiha niku jenenge si ibtidak. Ibtidak. Lah nek sing murad ku panjang dikehendaki Allah. Del kula gambaraken kaya wong ning tingkat 5 numpak lift. Nggih. Numpak lift ku gak roh undak-undake nek pira, gak roh. Ning undak-undakan ana apa ya gak roh. Wong begitu mejet cet nomor 5 del wis ning tingkat 5. Nggih. Niku gambarane ngoten. Lah wong sing murad ditarik Gusti Allah del langsung ning intiha. Niki mboten weruh nggih. Undak-undakan niki mboten weruh. Wong jenenge awake ya ora weruh. Pengrasane yo gak weruh, panca indranya yo gak weruh. Nggih. Dan iki nek isik makom fana durung mudhun. Nggih, durung mudhun. Nggih. Mane wong sing jadzab, sing murad iki ibtidake iki padha kalih intihae murid. Nek wong niku murid mlaku saka ngisor tutuke tingkat 5. Iku jenenge intiha. Intihae murid ning tingkat 5.
Lah nek murad nek jadzab iku kawitane tingkat 5. Paham mboten? Nggih. Dadi berarti kawitane wong sing jadzab iki padha mbek pungkasane murid. Paham? Nggih. Lah niki wong sing jadzab ku gak iso stabil, gak iso nek gak mudhun. Nggih. Del mun langsung tengene makom panak nika. Niku nek mudhun undak-undakan sing ngisore sing paling dhuwur niki jenenge tajallil asma. Nggih. Undak ngisore mudhun malih jenenge tajalli sifat. Mudhun maneh ngisore jenenge tajallil af'al. Nggih. Tajali niki mboten sumerep, wong sing makom fana mboten sumerep. Mulane kapan saged mudhun sampai tekan ngisor niki berarti dadi wong sing stabil. Nggih. Dadi stabil ning Gusti Allah ya pirsa, ning makhluk ya weruh. Nggih. Nek ngoten niki nembe saged dadi guru mursyid. Mengki kula contohno wong sing ngoten iki mengki kula damel contoh sitok mawon jenenge Asy-Syaikh Ahmad Al-Badawi. Nggih. Enten wong sing langsung dul gak mudhun-mudhun. Gak mudhun-mudhun. Dadi mboten ngalami undak-undak niku mboten ngalami. Undak pertama mimmakomatil irfan. Nggih. Makom undakane sampai tekan derajat makrifat niku siji tajalil af'al. Munggah tajalli sifat, tajalil asma baru tajalli zat. Nggih. Tajalli ku ngetok. Nggih. Ngetoke zate Allah iku jenenge tajalli zat. Nggih. Ngetoke asmane Gusti Allah iku jenenge tajallil asma. Ngetoke sifate Allah ku jenenge tajalli sifat. Ngetoke penggaweane Allah jenenge tajallil af'al. Nggih. Niki nek saking ngandhap murid munggah cek sampai makom fana. Mengki terus munggah titik kelutek makom bakok. Niku wis dadi wong sing ahli makrifat. Nggih. Wali makrifat stabil. Nyawang Allah saged, nyawang makhluk saged, nyawang dirinya saged, nyawang panca indranya saged. Iki para bapak nggih. Lah tajali iki nek wis mancik ning undak-undakan iku jenenge diberi wijhatun minal irfan. Wijhatun ku hanya satu arah dari kemakrifatan. Satu arah itu masih sedikit sekali, hanya sebagian. Mboten mesti wong toriko saged ngriku, mboten mesti. Ten sing mlebu toriko wis 50 taun gak tau apa-apa. Mane bolak-balik ngomong aku toriko aku wis 50 taun lho. Kok gak tau roh lap-lap biar yo gak tau roh. Lho pancen sing dipangan diawur. Mangane ngawur. Nggih, gunemane ngawur. Dikongkon luwe ya moh, kon melek bengi ya moh, medite kok ngilangi dicekeli medite. Kapan iso munggah saged? Nggih. Iki paling-paling ya pancet golek ganjaran mon. Ya slamet saged neraka wis untung lah. Nggih. Ket mlebu swarga wis untung. Nggih. Para bapak kadang-kadang wong thariqah dhewe wong nglakoni wirid. Ingin nembe
sampai badhe munggah undak wis mandeg. Dadi gak munggah undake blas. Kula contohna Pak nggih. Tajalil afal ku ngetoke penggaweane Allah. Nek kula gambarno Nabi Isa ana wong mati diusapi urip. Nah, niki jenenge penggaweane Gusti Allah, dudu penggaweane manungsa sanes. Manungsa gak bisa. Iki jenenge Nabi Isa diparingi tajalil afal. Jangan nanti maca manaqib Syaikhul Qadir Jailani. Nanti ndahar ayam jago karek balung-balung tok. Nggih mboten? Nggih. Kum biidznillah. Nggih. Ngateka dengan izin Allah jengelek dadi jago wutuk. Bluk. Menungso apa bisa niku? Apa bisa? Kare balung langsung dadi pitik. Terus atik kluruk bisa napa iso? Mboten saged. Sing saged niku namung Gusti Allah. Lah, Syaikhul Qadir Jailani kok iku jenenge tajalil afal, ngetoke penggaweane Gusti Allah. Nah, para bapak, nek kula jenengan nek nguripi barang mati, gak iso. Paling-paling nek mateni barang urip niku iso. Ana pitik api-api gulane silet. Gulune disilet mati. Lah nek ngono ki ya akeh penggaweane setan ya iso ngene iku. Bapak yen kula nate crita jenengan nalika Sunan Bonang. Dibika kali Sunan Kalijaga, polahe kepencut kali emas sing ning tekene. Nggih. Mboten? Apa to kisana omah sakmene kok diiri. Lah kulang kaling lak ya emas kabeh. Diduting ku langsung kulang kaling dadi emas kabeh. Nggih. Apa iso to wong tangane nyenggol ya ora. Nggih. Asale Sunan Bonang ku nyenggol nggih mboten. Duting tok langsung dadi emas. Ku jenenge nggih ngetoke penggaweane Gusti Allah. Sunan Kalijaga nalika naklukno pedagang Semarang. Nggih lemah dipacul jelek diuncalno krimping lemah dadi emas. Nggih. Ku jenenge tajalil afal. Nggih. Disitani ngono ku ya sing turu to ya, gumun aku. Aku gak tertarik belas. Uceken mripate ambek nggawa banyu. Aku ate nek salah tompon. Satampa kok ning kono cerita gak pas sing tak omongno ngarang. Nah, para bapak pirang-pirang niku tunggale mawon sebagian sing kula critakno. Wali-wali ku kabeh kadah niku. Nggih, kadah. Tajalil afal. Lanjut nomor loro nek munggah jenenge tajalli sifat, ngetoke sifate Allah. Nggih. Ngetoke sifate Gusti Allah. Nek Rasulullah sallallahu alaihi wasallam ceritakan bolak-balik penglihatan Kanjeng Nabi niki saged tembus langit yang ketujuh. Nggih. Kanjeng Nabi niku saged ningali wong sing burine gitok. Teng buri ngrika lho. Bi khalfihi ka amamin ru'yatun sabatat. Nggih. Kanjeng Nabi iku nyawang buri ngarep ku padha wae. Nek kula sing kula sumerepi namung ngarep kula, sama ngantuk aku ya roh. Sama nulisi aku ya roh. Nah niki kula sumerep niku teng buri ku enten bocah mecicili kula.
Kalau mboten sumerep pun, mboten sumerep. Nek Kanjeng Nabi sumerep di balik tembok sana itu ana wong pecicili ngono. Dipecicili ngoten. Nggih, pirsa mawon Kanjeng Nabi. Enggak ada bedanya depan dengan belakang. Nggih. Kanjeng Nabi saged mirsani jarak jauh walaupun tidak di depannya. Niku jenenge ngetoke nggih sifat penglihatane Allah. Nggih. Ngetoke sifat penglihatane Allah diketokno. Iku jenenge musyahadati tajalli sifat. Nyawang ngetoke sifate Allah. Wasam'uhu yasma'u sariral kalam. Pendengaran Kanjeng Nabi ki krungu pulpen sing nulis ning Lauh Mahfuz gerit-gerit niki Kanjeng Nabi pirang. Pirang. Wa basaruhu ila sab'i tibaki fakib. Penglihatan Nabi itu bisa tembus sampai langit ketujuh. Ku jenenge ngetoke sifate Gusti Allah. Indonesia biyen kata Jawa niku wali-wali kata. Nggih. Wonten ngampel niku jenenge Mbah Son Haji. Kenapa kok diarani Mbah Bolong? Nur Hadi. Kenapa kok diarani Mbah Bolong? Mbuh alasane apa gak ngerti. Nek Mbah Son Haji sing makome sebelah pengimamane Ampel dan Mbah Bolong ku sebab nek ndelok liwat loster bolongan sebelah pengimaman Ampel delok ngoten bolong Mekah niku ketok. Mekah niku didelok ngoten ketok. Jenenge bolong Ampel Mekah ketok. Sunan Kalijaga nalikane nyetel kiblat Masjid Demak niki mboten perlu ngangge kompas. Madhep ngulon, wah kencenge kono. Bolong pun nggih mripate Kanjeng Sunan Kalijaga tembus ning Ka'bah. Nggih. Niku nek manusia biasa mboten saged niku. Nggih. Niku ngetoke sifat penglihatane Allah. Nggih. Niku musyahadah wis nyawang, niku wis ngrasakno. Lah ngono urung tau belas ngaku dadi ahli makrifat. Makrifate sapa? Oh bapak nek wong dereng nate ngalami ngeten kok ngaku makrifat roh atine wong sing sembarang niku biasane dibisi ambek setan. Nggih. Dibisi ambek setan, dibisi ambek jin. Biasane ngono iku jenenge dukun. Dukun. Kula sampean gak iso mbedakno iku niku nggih awas Yai. Iya awas wae. Nggih. Nggih saged mawon. Banten duwe kanca jin enek apa-apa krentek atine wong diceritakno. Akhire ngandakno atine wong iku. Saged mawon. Nggih. Mulane nek wis wong kaya ngeten iki dawe nggih Tajuddin Ibnu Athaillah Sakandari aja didelok keramate, aja didelok warikul adate, aja didelok kehebatane, tapi buktekno syariate wong iku ya apa. Nek syariate bener tiruan elokno. Kapan kita awas tapi syariate gak bener, ya aja mbok eloki. Wong jenenge awas karo mae diketokno. Lah kok ngeloni santrine. Ku jenenge syariate gak bener. Santrine dikeloni akhire meteng. Ono ahli makrifat.
Wah, mun sampai kepencut kata-kata, mun kepencut. Nah, para bapak, iki contoh, nggih. Mungkin amun munggah malih niki jenenge tajallil asma. Ngetoke asmane Allah. Bismillahirrahmanirrahim. Rabbi fanfa'na bi barakatihim wahdina lahusna bi hurmatihim wa amitna fi tariqatihim wa mu'afatihim minal fitani Rabbi fanfa'na bi barakatihim wahdina lahusna bi hurmatihim wa amitna fi tariqatihim wa mu'afatihim minal fitani. Bismillahirrahmanirrahim. Allahumma inni astaudi'uka ma 'allamtanihi fardudhu ilayya inda hajati ilaihi wala tansanihi ya rabbal alamin. Allahumma inni astaudi'uka ma 'allamtanihi fardudhu ilayya inda hajati ilaihi wala tansanihi ya rabbal alamin. Allahumma inni astaudi'uka ma 'allamtanihi fardudhu ilayya inda hajati ilaihi wala tansanihi ya rabbal alamin. Al-Fatihah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.